nyingkar yengku wiwitan ni nyingkar nyingkur tameng lawan kas lelampahan kangen wori tresna tulus nadyan ingku bekas yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak leren apa ya tenan iya iya tenan yos ing cekak kebak tulisan warna abang tanda isih prawan apa sayang apa ya sayang jenenge gubuk asmara biyen nate tanggo andung tresno tanpa bantal tanpa klasa no sakno berat abadi ketaman asmara apa ya masuk kubuk kae nyimpen wae ikila besok anak keri aku ora anak keri bakali kubuk kae kebak cerita Sengawami nanti kenyadeno gawa apa ora ya? mbuh le Gawa titipan apa ora mong? gawe no Oh oke oke cetata sakjroning ati datan luter saya merhati ayo aku kowe dadi garwa marga lere ning gubuk asmara jaritane wong seneng tunggal sambale wiwitane langkung cicer saben dinane saya suwe saya suwe saben cicernya kau tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe jaritane
suwe saya suwi saben cicirnya kau tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kanongo hatiku mbok gawe gelo kembang iki lho gawe lorane ati kembang kecobong atimu jo nganti bingung kembang mawar tresnane jo nganti buyar mula wong tresno piye to piye to nanggo sembrono kuwi lho ora becik kanggone para wanita tak kuwi iku paribasane tinimbang rame luwe becik tapet dhewe dae akeh Pejemo sesok tak silih elu yen penak ora tak balene tenan apa yen tak jajal tak gawene dhewe bojomu tak enggo selawase lah kendel tenan kowe bojomu sesok tak silih lah ana sertifikate yen penak ora tak balene nah tak rasane seminggu wae yen rasane enak tak balene yo tak rasane tekan buri tekan ngarep karep lemah karep yen pancen penak tak silih lah bojomu ora tak baleni yo wae mati ja rame-rame mlebu pasar piye Bu rebut ngarep samaryan kalah dhisik kalah dhisik hanobraan bentos-bentos iya iya tabrakan padha kanca kanca senak weruh tekane dewet sing ayo hesame ngawa rasa ame kowe gore maneh aslo rame-rame ae mlebu pasar rebut arep samarayen kalah dhisik anubraka bantus-bantus tabrakan padha kanca
arti pesenangku salu balok bisa genes patut lamun maneman Ibu Pertiwi pareng beken lan dengan murah kapi pareng rajake manungsa Bang Rasa tresna rasa seni Dewi kang ayolah Horeng bodhe ayo songkam reng ibu pertiwi nok nok deno sayang karo nyambut gawe jroning impen katon sira jroning saka jroning suka kudu eleng lan ya iya Sareng sama kanggo catan jiwa Tere untiran awak dadi pikiran kok saya ora kuat kaya ngono mestine ngono lek pasno lali-lali wong tres ora bisa lali kaya ngono dipacul kena durane anane nusul ya marga ngerti dalane kepiye batike yen dirasake luwang tetembangan akarung gamelan mone mangungkung semalam jaket beksan durung mati lagu dhisik ra kenementeni digawe becek aku mangerteni apa yang ngono kudune ngono eman lamun kelamun tanpa karo ya iya
tujune neolajos. Jan ra kaya neola kowe. Bagai lo tapi. Sampak 6 Probolinggo. Ora kaya neola pokoke iki lho. Jalani bagiane. Jolali kaya ngono mestine ngono rokok klebet taline loro yen tresnane abot mestine mung karo bojo benang lawe klasa dikulung yen ora slirane pikire bingung lah mbok aja ngono sapa lek paseno embu-embu yaking ember kok mung sak sisih yen pinarak jejer ora kaya karo badarse ono apa wis mandine kita kuyuk rukun amile wakil TKCC manunggal basa kita ada dasar Pancasila ono warna-warna iya iya ya ngono sumilae kukus Bromo ambarangi turune Wisnu aku wong tansah nganteni tumune Kembang harum Probolinggo tak elus-elus keri-keri elus tak elus kembang
pasirami banyune asmara Saya sambal bawang langap kopis apa kelingan alus alus bukaan lawangi tresno duwok bagas kembang Purbalingga matur suwun. terima kasih Dik. Dumateng para sedherek sedaya